Pan samar pamoring suksma sinuksma yarunah jaya sepi sinimpen telenging kalbu Om wilah ing sekaring bawana langgeng mangkota ngger kula Puntadewa jeneng kita Habya gugup goragapan ulun Bathara Indra kang jugarke jeneng kita Tapa Brata mapaning sanggar pamelengan ngono nulinjih duh pukulun Bathara Indra sungkem pangabekti kula mugi kunjuk sandhap padha-padha pukulun ya wis kula tampa tiba padha-padha ngger Puntadewa marmane jeneng ulun jugarke nggon kita Tapa Brata awit ulun mung saderma ngelingke kamulyan lan kamukteni Pandhawa kang mapan ana negara Ngendraprastha ya kraton Ngendraprastha iki dina samengko para Pandhus manggih kamulyan kabagyan katentreman mapaning Ngendraprastha ya negara Ngamarta ngeling ana lelakon kang kawuri lamun to kraton Ngendraprastha kene nalika jaman kraton isih wujud kajiman ulun kang yasa mula sinebut kraton Ngendraprastha awit ulun Bathara Indra kang yasa kraton iki banjur para Pandhawa babat alas mertani kraton kajiman bisa kamanungsan Puntadewa wis ditiwancini lamun para Pandhawa kalenggan samengko ngunjukake rasa syukur mring Gusti kang murbeng jagat awit para Pandhawa antuk kamulyan kamukten mapan ana negara Ngendraprastha ya Ngamarta kene nggih daya-daya enggal ngadani sesaji syukur ewadene saji syukur kuwi mau sinebut sesaji Raja Suya Lenging driya mangu mangunggung kanduhan remang lorena tanpa kahane duh pukulun Bathara Indra ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami paduka pukulun sampun paring piwulang lan piweling dhateng Puntadewa namung kewala namung kepiye Puntadewa sesaji Raja Suya menika sesaji ingkang kados pundi Brakasuta kewala Puntadewa dereng tanggap sesaji menika sesaji ingkang kados pundi wujudipun syarat srananipun menapa swami kula aturi babar kula aturi medhar kula pun Puntadewa ngangklungaken jangga nilingaken karna ngeling ana para Pandhawa kuwi duwe pamong agung duwe kusir jagat wis nyekseni antare Pandhawa lan Ratu Ndrawati kuwi barate kreta jaran lan kusire lumadine pelakon iki sing tak jaluk aja nganti pisah lawan Ratu Ndrawati Sri Bathara Kresna. Ya muhung jalare Ratu Ndrawati Pandhawa bisa ngadani saji syukur iki.
ku saknyatane gonjang seret winangun Nata Kresna lan pangandika Puntadewa jumbuh nawala ingkang kula tampi bilih kalenggan samangkipun Kakang Darawati kenen daya-daya pratek negari Ngamarta menapa gatine karsa swawi kula timbabar kula aturi medhar Koko Prabu Purwomadya Wusana Sumendang kewala datan karempit mbok menawi anggen kula matur wonten klenta-klentunipun kula nyuwun agunging samudra pangaksami Koko Prabu prasajan kiwala katemben kiwala pukulun Bathara Indra paring dawuh lampung ta para Pandhawa sampun titi wancinipun ngadani sesaji syukur sesaji kunjuk Gusti kang murbeng jagat wondene saji menika sinebut sesaji Rajasuya terang trawaca dawuhipun pukulun Bathara Indra para Pandhawa kasembadan ngadani saji syukur sedaya kala wau lantaran paduka Koko Prabu Darawati mila paduka kula aturi rawuh ingkang rayi Puntadewa sakadang pasrah bongkokan dhumateng paduka Koko Prabu Darawati ya jagat dewa Bathara Pandhawa jagat ladalah Kembang Dewa Daru swarga ingkang wit mas glegen ingkang ron saloka mulya dados Puntadewa nampi dawuhipun pukulun Bathara Indra kinen para Pandhawa ngadani saji syukur ya ngono inggih Koko Prabu mila saking menika swami ku aturi paring dawuh kados pundi syarat srananipun kadang-kadang Pandhawa namung ngestuaken dapa duka Koko Prabu Jletheng Kresna kakangku Kyai Werkudara piye yen wis cetha dina iki para Pandhawa bakal nyuwun sabiyantu lawan Jletheng kari saiki kowe saguh apa ora sing kok karepke adimu Werkudara bakal takon lawan jeneng sira takon bab apa Werkudara sambung rapete Pandhawa karo Ratu Darawati kuwi apa Kyai piye yen sadi nyuwun pirsa sambung rapete Ratu Darawati kelawan para Pandhawa kuwi jagat wis nyekseni antarane Ratu Darawati Sri Bathara Kresna lan para Pandhawa kuwi ibarate kreta jaran lan kusire. Kreta jarane sapa? Kusire sapa? Kreta jarane para Pandhawa, kusire pun Kakang Darawati. Wis lair batin ngaku dadi kusire Pandhawa apa ora? Lho, lair batin Yai, lair batin.
Jiwa ragaku mung tak udokke kanggo kamukten kamulyane adi-adiku para Pandhawa. Yen pancen lair batin para agenggal paring dawuh sing terwaca, Pandhawa kasembadan ngadani sesaji sarate piye? Nono ninjih, Para Prabu. Semanten ugi Keng Rayi Madukara kula pun Harjuna nyadong dawuh. Para Pandhawa kedah kados pundi suwawi kula aturi babar kula aturi medhar. Yai Werkudara Yai Harjuna. Wah, jlithak piye? Sailingipun Kakang lho Yai. Ratu kang Sembada ngadani Senaji Raja Suya kuwi lagi sepisan ya kuwi Sang Prabu Srima. Oh. Punggung Duk Rumuhun. Prabu Srimaha Punggung. Iya. Prabu Srimaha Punggung Nalendra ing Purwacarita Duk Rumuhun kang Sembada ngadani Saji Raja Suya. Semune nganti kalenggan samengko durung ana Nalendra kang Sembada ngadani saji kuwi mau. Sebabe apa? Jalarane apa sing Sembada ngadani mung Prabu Srimaha Punggung ing Purwacarita Duk nguni? Jalaran apa nganti dina iki durung ana ratu sing iso ngadani sesaji iki mau. Awit syarate abot. Abote mapan ana ngendi? Dara, piye? Sesaji Raja Suya utawa saji syukur kuwi mau. Syarat-syaratane kudu tinenggan utawa sineksen Nalendra cacah 100 negara. Yen mung disekseni ratu 100 negara, angele mapan nggon ngendi? Mengko aku bakal ulem-ulem ratu 100 negara takon rawuh ngono kene. Aku karo anak-anakku sing ngubengke layang ulem. Gatot 20 lembar, Antareja 20 lembar, Antasena 20 lembar, aku 20 lembar. Yen mung ngubengke layang ulem 20 lembar sepiro abote? Kuwi lak mung perkara ngubengke layang ulem. Lah perkara apa? Perkara sing kersa rawuh iki lho. Sing kok wene undangan wong 100 sing teko swidak ora tombok kowe. Yen nganti sing rawuh iki mau ora genep 100 sesaji ora sah. Lah yo, lho kok lah yo? Lah yo piye? Wah, lah yo jebul ora gampang. Nah. Mula kuwi aja sok seneng maido luwih dhisik. Yai Puntadewa wonten dawuh Para Prabu. Menika mekaten. Nyarengi lelampahan kalenggan sak mangke mapan wonten negari Magoda. Wonten Nalendra kang jejuluk Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha badhe ngadani saji Raja Ludra bekakak ratu 100 negara. Malah kepara kalenggan sak mangke sampun ngunjara ratu cacah 97. Yen Pandha Sembada ngluwari ratu ingkang dipun kunjara menika saged kinarya paseksen Yai. Narpati Dharma Putra Myang Danan Jaya matur Kang Raga Nalendra Harimurti saha waspada ing madya sampunipun Paduka Koko Prabu paring dawuh kados mekaten. Semunipun Gusti kang murbeng jagat ngideni paring berkah. Katitik jawah tumurun ing negari Ngamarta. Nggih. Menika minangka pralambang lamun ta para Pandhawa badhe kasembadan ngadani gegayuhan saji Raja Suya menika. Lajeng caranipun supados ratu ingkang dipun kunjara saged dados pasesen nggih mestipun kedah dipun luwari ya. Yai Werkudara Yai Janaka. Wah, jletheng piye? Wonten dawuh Para Prabu. Dina samengko jeneng sira karone bakal tak kanthi lumaku mring negara Magoda. Ngluwari ratu sing dikunjara Prabu Jarasandha daya-daya diboyong mapan negara kinarya paseksen nggone para Pandhawa ngadani saji Raja Suya. Wah, yen kaya makono aku mung manut dawuhmu jletheng kakangku. Soroting pandam sumula
Amadang hidro masarean Nani waktu murem-murem Gatot Kaca. Kene nggih bocah bagus. Wirgata sang Gatot Kaca kinon mapak arga suda tekapira Kresna Parto manahar muji saktine wira nuwun sewu Wandrawati Paduka Kresna Saribit Rama Kyai Werkudara badhe tindak dhateng pundi? Nggih Gatot Kaca bocah bagus. Sumurupa sawetara wancipun Wandrawati titip negara Ngamarta nggih. Dina samengko pepundhenmu wong tuamu para Pandhawa bakal ngadani saji suci kang sinebut saji Rajasuya. Syarat seranane kudu seksen ratu 100 negara. Mekaten Wandrawati. Iya. Kalau dina samengko aku lawan bapakmu bakal lumaku nyang negara Magoda ngluwari ratu sing dikunjara Prabu Jarasandha kinarya paseksen. Pakmu Ndarawati titip negara Ngamarta sabab apa? Sajroning aku lawan wong tuamu ninggal negara Ngamarta bakal ana lelakon sing aneh-aneh. Wah, Gatot. Dirungokke kupinge kuwi. Sajroning bapakmu lunga kene ana lelakon sing aneh-aneh. Nggih, Rama Kyai. Kang putra Gatot Kaca kedah kados pundi? Reksanan katentreman karahayon negara Ngamarta. Luwih-luwih mapan iki Daton Ngamarta. Reksanan yo nggih Gatot Kaca. Negara Ngamarta beteng ana sing kandel, jagang ana sing jero ki bocah bagus. Mun wis waken dawuh, Bu.
Ngomong apa dadak nganggo mandhegi Kakang Harso Yai iki wis mlebu kedaton negara Ngamarta Odi dawuh saka Prabu Jarasandha kudu ngrangket lengket Ratu Ngamarta Puntadewa minangka sesaji Raja Rudra alon-alon kena guyu iki arep mateni wong apa mateni wong rakyat Ratu Ngamarta ya ojo ati komandan prajurit ayo kancane wis mangkat kancane wis blangkonan dan budal Puntadewa wah wah paling loh wah wah loh wah loh
Bumi gunjing langit gelap katon lur gincang ing alis risang mawe gandrung sabarang kadulu keparat ana maling ngaguna cumantha kukumo wani mlebu daton ngamarta sapa iki lek nomripatmu jere gobokmu aranku Hamsa jare kon alon-alon wis konanganmu dadak alon-alon bareng kula aja konangan nek konangan loro kabeh awake dhewe kowe Hamsa gurine sapa aku Dimbaka menteleng mripate sapa kowe ambuh lawan aku Satru Pringgondani Gatotkaca aku sing jaga kedaton ngamarta dina iki ana wigati apa wanci Madyaratri mlebu jroning daton kene ora tedeng aling-aling goleki ratu ngamarta sing jenenge Puntadewa yen wis ketemu lawan Siwa Puntadewa bakal apa tak rangket tak suwanke Koko Prabu Jarasandha karben dibekakak nggo tumbal papan negara Magoda wiladala jebul tinemune ora sisep sing dadi dawuh Siwa Darawati yen dina iki ana maling aguna sing bakal muga-muga katentreman negara Kawarta Hamsa apa dene Dimbaka ana paran kena boyong Siwa Puntadewaton bisa nglangkai bangkire Gatotkaca candak sabenge pecah sirahmu kowe Kateko Gatotkaca mabur parang canda ayo kateko ayo kateko
Culke Janwana. Culke Janwana. Wah! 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 Nyai Arjuna mandeg ta. Nada Kresna lendhang ngambi godhoh Yai Prabu Yasa ngambeng tiyang miat soleng ngarini ro Koko Prabu Darawati king menapa nyandhet lampahipun Kang Rayi Harjuna Prabu Yai Harjuna apa dene Yai Werkudara Cilitak kok piye? Mau lagi sawangan ngarep kae. Arep napa? Iki ana wujude kali. Sebrange kali kae ana gunung. Gunung kae kang aran Gunung Cetiyaka, Yai. Ya kali Serayu iki minangka tapel wates mlebu jroning negara Magoda. Yen ngono gunung Cetiyaka kae wis laladan Magoda. Iya. Yen nganti Yai Arjuna Yai Werkudara daya-daya ngambah ngancik ing Gunung Cetiyaka ora wurunga bakal konangan lawan Prabu Jarasandha Ratu Magoda. Sababipun menapa wonten dene Ratu Magoda ngadenangi Prabu Yai Arjuna wonten dawuh. Murage sawangan pucuking Gunung Cetiyaka kae. Pucuking Gunung Cetiyaka kae ana wujude tambur. Yen nganti ana kawula dede kawula Magoda kok ngancik negara Magoda, tambur kae bakal muni dhewe. Ya munine tambur kuwi minangka tandha tengara tekane mungsuh satemah Prabu Jarasandha ngawuni-ngani yen ana wong jaban rangkasing teka, ana mungsuh sing nengani. Wah. Cilitak kakangku. Yai Werkudara piye? Tambur kok iso muni dhewe apa ditabuh demit apa ditabuh setan? Ora ana setan ora ana demit, Yai. Nanging tambur kae ana sejarahe ana dedongengane. Dedongengane piye dene iso nganti muni dhewe tambur kae? Tambur kae dumadi saka kulite Prabu Briyadata. Prabu Briyadata menika sinten Koko Prabu? Prabu Briyadata kuwi Nalendra Magoda duk rumuhun ya wong tuane Jarasandha dhewe. Nalika semana Prabu Briyadata dibeset kulite dening anake lanang sing jenenge Jarasandha. Kulite Prabu Briyadata digawe tambur. Dipasang ana pucuk Gunung Cetiyaka. Wah, bocah kurang ajar.
wani mateni wong tuane luwih-luwih wengis tumindake wani beset kulite wong tuane dhewe. Tata gelar lair tambur kae muni dhewe sejatine tata gelar batin nyuwun senjata pitulungan. Jaluk tulung piye? Prabu Bryodata nyuwun diruwat disampurnake patine. Arjuna wonten dawuh, "Oh Prabu. Morage sampurnake patine Prabu Bryodata. Jemparingen tambur kae. Sinarta ndedonga mring Gusti Kang Murbeng jagat amrih sampurna rahayu patine Prabu Bryodata." Ngestuaken dawuh, "Oh Prabu." Mulat para sang Harjuna Asmanira kamanungsan Asmanira kamanungsan sampun Kowe Prabu tambur mapan wonten pucuking gunung Cetyaka sampun kula jemparing. Iya Kyai. Muga ketrima sing dadi patine Prabu Bryodata. Yen kaya mangkono aja kesuwen. Rene wis ora ana tambure ayo daya-daya nyebrang kali Serayu. Munggah gunung Cetyaka, mudhun gunung Tumuli tumeka ana Kutaraja. Luwari ratu sing dikujara-jara sandha. Kyai Werkudara. Piye? Sing sareh, sing sabar ya. Lakune awake dhewe wong telu iki dedemitan. Dedemitan. Aja nganti kadelangan dening prajurit Magoda. Nadyan to tambure wis bedah, nang kudu digedhekke rasa pengati-ati. Arjuna wonten dawuh. Lambunging gunung Cetyaka ki morage jemparingen. Lambunging gunung menika iya. Lambunging gunung ki jemparingen gawe dalan. Minangka tumuju dalan ing Kutaraja Magoda. Napa nggih ngestuaken dawuh Prabu. Diake lumaku ya. Werkudara ae.
Wah, adalah ya. Oh. Oh. Hei. Wah. Ya. Ingsun Nalindra Magoda Prabu Jarasandha. Hai. Palugon lagune ing lekas lukita linuding hidung kadung kadereng hamomo memangun
manarahayu amyono tanah golong gumolong manatugoro karena nira mangapus puspita wangsalan semon yo jagat yo Bathara Pangestu jagat anakku bocah bagus anakku bocah gagah anakku bocah Jentara Ngger Jayatsena jeneng sira gugup guragapan kalenggan samengku pun Rama amiji suwanmu ana Pendopo Agung negara Magadha ini Nono injih Kanjeng Diweji ingkang putra pun Jayatsena kagiat jroning manah kula semubeneh lan adat saben padha Kanjeng Diweji nimbali suwanipun kang putra pun Jayatsena namung kewala sungkem pangabekti kula mugi kunjuk sandhap padha-padha Kanjeng Rama ya wis tak tampa tiba padha-padha nggih bocah bagus tokok wonten dawuh sinuwun penak nonggon mulungguh kok inggih sampun boten kirang sekeca anggen kula marak ngabiyantur wonten ngarsa paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Jarasandha bilung dalem bose penak nonggon mulungguh pun penak banget pun komplit sawisane enten wedang jahe enten kopi pun boten sasumelang marmane kuwe Ngger Jayatsena tak timbali marak ana ngarsane ingsun pun Rama mung ngilingke ana tetembungan wong tuwa kuwi mung napake anak putu wong tuwa nglakoni tapa brata wong tuwa nglakoni prihatin nglakoni tirakat kuwi mung napake anak putu kang beh mau mung kanggo tedhak turune wis tau krungu tetembungan kuwi iya sampun wong tuwa menika napake anak putu nanging swargane wong tuwa gumantung marang anak nah syukur kowe wis ngerti wong tuwa napake anak putu swargane wong tuwa kabeh ki mau mung dumunung ana diapur Mujatsena iki dina pun Rama bakal duwe gawe gedhe sambung rapete karo napake kamuktenmu muktekke kamulyanmu ing tembe ingkang paduka kersaken kados pundi Kanjeng Rama pun Rama bakal ngadani sesaji Raja Ludra sesaji kunjuk Sang Hyang Bathara Ludra dewane kesugihan yen nganti kasembadan pun Rama ngadani saji Raja Ludra ora wurunga bondo donya sak jagat ibarate bakal tak regem Prabu Jarasandha bakal dadi ratu ning jagat besok sing nglungguhi kamukten keprabon Magadha kene ora ana liya mung kejaba kowe pun Rama sedhela maneh bakal lengser keprabon sing dadi ratu ana Magadha kene ya kowe kanthi pun bapa bakal ngadani saji Raja Ludra kesugihanku sundul langit tedhak pitu turun pitu tangkar tumangkar babaring tumuwuh ora bakal entek Wanci-wanci kowe Jayatsena dadi ratu ana negara Magadha kene wis ora usah bingung ora kekurangan sawiji apa piye seneng apa ora kowe iya kula nderek bingah ewadene paduka Kanjeng Diweji menggaliken dhateng lamanipun kang putra pun Jayatsena nanging kewala kula nyuwun dawuh sesaji Raja Ludra menika sesajinipun caranipun kados pundi sesaji kunjuk Sang Hyang Bathara Ludra dewane kesugihan pun Rama kudu bekakak ratu cacah 100 negara ratu 100 negara tak kelumpuki ana alun-alun negara Magadha bakal tak tugel ndase bakal tak obong awune bakal tak pendhem ana alun-alun negara Magadha kanthi mengkono kamuktenku ora bakal ilang selawase tedhak pitu turun pitu bondo donya sak jagat
gegem ana tangane Prabu Jarasandha, kowe sing bakal ngenteni kelungguhanipun Rama. Madananira layung umel kocam rahnya maratani Kanjeng Rama, prayogi dipun wurungaken sedya padha Kanjeng Diwaji. Sing kok karepe piye? Nyuwun duka ingkang kathah Kang Putra Jayatsena kula boten sarujuk, kula boten mabuk. Lamun tapa duka badhe bekakak ratu satus negara kinarya tumbal. Dasarmu apa kowe iso matur kowe mangkono? Kanjeng Diwaji. Pedah menapa antuk kamukten, pedah menapa antuk kamulyan lamun to ancik-ancik nyawane liyan. Langkung-langkung ing tembe kula ingkang dados ratu wonten Magoda. Kula boten saged nglampahi yen dadi ratu entuk kamukten kamulyan. Ancik-ancik nyawane liyan, ancik-ancik kasengsarane liyan. Kanjeng Rama, kowe rasah mejang karo bapakmu. Rungokke grobokmu. Iki dina bapak wis kunjara ratu cacah 97. Mung kurang ratu telu cacahe. Minangka genepe begakak. Kowe manut karo wong tuwa. Merga lakunipun Rama iki mung kanggo mukteke dapurmu. Nanging piye? Lamun tapa duka Kanjeng Diwaji badhe nglampahi saji Raja Ludra. Nyuwun duka ingkang kathah. Kula pilih kesah saking Magoda kemon. Piye? Ucap apa kowe bangsa? Kowe mancasi karo wong tuwa. Kowe bantah karo bapakmu. Kowe ngucap lamun Rama bakal ngadani saji iki, kowe kok enteng iki lunga ngene. Yo. Kowe pengen minggat kowe. Hei! Jayatsena. Aku wirang duwe anak kowe diapur kowe pancen minggat tosa kene nggar. Ah! Wah, ampun. Suatu repot. wong lenging driya mangu gong kanduhan rimang lurena tanpa kahanin Sampun. Eling. Niki maksih putra piyambak. Eling den eling. Monggo. Adah sego eling. Apa kuwi kok Piring. Aku ora mendem, aku ora wuru. Nggih, ora jare ora mendem, ora wuru ning anake dhewe malah dijupak ditundung. Monggo. Bantal dawa eling. apa kuwi kok Guling. Pecahan piring eling. apa kok Beling. Lunga nyang kali eling. apa kuwi Mancing. tak kira nek mancing Ya yo mancing ya. Paduka meniku ados pundi? Putra Paduka niku mung siji mung sak juga lah kok ditundung. Kudune sampeyan niku syukur wonten ngarsane Gusti Kang Murbeng jagat.
Duwe anak siji bagus ora manane mung manut karo wong tuwa. Manut apa? Manut apa? Nyatane bantah karo aku. Lho jenenge sampeyan sing kleru kok. Kleru ku ono ndi? Luputku ono ndi? Lho, Paduka mbegakak ratus-ratus negara, ngurbanke ratus-ratus negara. Mung kanggo kapukten Paduka, kanggo kapukteni Kang Putra. Tujune kok anak sampeyan ngerti iso bedake ndi sing bener, ndi sing luput. Ya ora lho. Nah melu-melu aku gak. Ora melu-melu aku. Lah kok ora melu-melu? Aku wedi. Iki ora rombonganku. Nek nganti Paduka nundung kali Kang Putra Jasina bakal gelo selawase sampeyan. Sugrabala kang duwe ngalprang campu samya ngedali ulur kadhet pileting godo Dirgapati Adi Trik Sandi Mak Suwantan Poti timbalan napa ora ge matur kepareng matur dosi nuwun ingkang abdi Dirgapati nalika ngangklang bawah sakiwa tengene Gunung Cetyaka wonten lampan ingkang aneh-aneh. Ana lakon sing aneh-aneh mapan ana Gunung Cetyaka lakon apa? Kawuning ana bilih kalenggan sak mangke tambur ingkang mapan wonten pucuking Gunung Cetyaka bedah. Tambure bedah. Sing bedah sapa? Sing bedah sapa? Kepareng matur kula mboten mangertos ingkang bedah tambur menika kula wau nanging wonten lerenge Gunung Cetyaka wonten piyayi 3 ingkang mapan wonten mriku. Lanang apa wadon? Jaler sedaya. Jenenge sapa? Ya duka ingkang kathah. Kula mboten mangertos. Manut saking pangraos kula. Inggih menungso telu cacah kula wau menika ingkang Sumantaka kuwantun bedah tambur Paduka menika dalah. Gumelar ngebeki surake gumara Dirgapati wonten timbalan kang dawuh siun perintahke para wadya bala kang pepethingan dina iki supaya nderekke lakuku tumuju ing Gunung Cetyaka nonton nyawang sapa manungsa telu mau. Nggih. Lamun telu kados ngaten napa nggih sendika ngestuaken dawuh kepareng amit madal pasilan sinuwun. Tolong wonten dawuh. Tutke laku kok. Monggo kula dherekaken sinuwun.
Hei. Kagok Semarang kang
jebol Pinung tansah dadi impen yen pinuju geget lati esame alerati wis mari kangen muga-muga tansah tekan hatiku dadi tentrem amulan netra kang tajem mari kangen bulan sira netra tajem yas jatmi anak unduk limbuk ana dawuhmu apa Mak? Wajib ngucapke syukur alhamdulillah aku lan kowe bisa kasembadan sowan ana ngarsane warga masyarakat ing desa Kemiri Gedhe Kecamatan Kesamben Kabupaten Blitar Jawa Timur kene ya Nduk iya Mak melu bungah ing atase awake dhewe mung limbuk cangik saka pinggir segara Pantura kono iso sowan rene iki ujug kabule apa agenda rutin pendak taun para warga ageng ing desa Kemiri Gedhe kene nunjukke rasa syukur ana ngarsane Gusti Allah taala ya kuwi ngadani adicara merti desa utawa bersih desa ana sing ngarani sedekah bumi ana sing ngarani sedekah bumi ngono sumurpaya nek bersih desa utawa sedekah bumi utawa merti desa kuwi adat istiadat warisane para simbah-simbah biyen warisane para leluhur-leluhur biyen nggone ngajari anak putu supaya tansah syukur ana ngarsaning pangeran ngono yo Mak wong syukur ki carane maneka warna ana sing ngucapke hamdalah ana sing nemplekke bathuke nyang lemah ning kabeh mau kuwi syukur secara individu utawa syukur secara perseorangan atau pribadi lah mbah-mbahe dhewe kuwi gaweke acara utawa event syukur secara massal bersama-sama wong sak dusun. Carane ya iki mau. Bersih dusun, bersih desa utawa merti desa kuwi. Ngono. Jaman biyen simbah-simbah biyen anggere bar panen raya harus wancine gabahe di tutu terus bancaan slametan bareng-bareng. Dahar bareng-bareng ngono. Sadurunge dahar bareng-bareng ndedonga. Bareng-bareng ngrasani Gusti, ya Allah. Duh Gusti, ya Tuhan, matur nuwun lamun to lantaran bumi Miri Gedhe menika sak anak putu kula saged tuwuh lantaran tanem tuwuh ingkang mapan wonten bumi Miri Gedhe. Ngono yo, Pak. Uga karo hormat marang Kaki Danyang Nyai Danyang Cikal Bakal sing babat-babat desa kene biyen, Nduk. Anane wong saiki mergo ana wong kuna. Oh ngono. Ibarate hari pahlawan iki pahlawan desa kene. Hormat marang para leluhur. Iki adat istiadat wong Jawa, aku karo kowe iki dadi wong Jawa, urip ning tanah Jawa. Hukume tansah wajib nguri-uri adat istiadat budaya Jawa wujude bersih desa iki. Iya. Reneng iki budaya Jawa mulane sing ana bersih desa ya mapan ning tanah Jawa. Yang Malaysia ora ana bersih desa, yang Itali, Arab ora ana mergo iki dudu budaya Arab, dudu budaya Itali, dudu budaya Malaysia. Ning budayane wong Jawa, tinggalane para simbah-simbah biyen supaya anak putu padha rumaket, padha supeket, anggone padha rukun. Mergo nilai-nilai kegotong royongan, nilai-nilai persatuan kebersamaan ya mapan ana acara iki. Ngono. Sing maune sibuk dengan agenda pribadi masing-masing bareng ana acara bersih desa. Terus nyawiji dadi siji golong geleng gilik berkarya bersama gotong royong bebarengan. Oh iya, melu bungah, melu seneng. Melu ndedonga muga-muga sak pungkure awake dhewe sok kene kabeh warga ageng Kemiri Gedhe tansah pinaringan rahayu slamet wilujeng. Amin.
pinaringan Bagas waras gampang gune golek sandang pangan jinanggung dening Gusti Kang Murbeng jagat. Amin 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 amin. Matur nuwun dhumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bapak Hari Purnawan. Iya Pak Hari Purnawan. Wah ketok kompak karo perangkate no. Sore mau wis nyang panggung foto bersama. Ayo ketok le guyub rukun. Batike seragam. Ayo. Matur sembah nuwun dhumateng Ketua Panitia panjenenganipun Bapak Sunyata. Pak Sunyata. Sing rawuh kebakno. Ayo, heeh. Nggih, ingkang ajeng saged lenggah, ingkang wingking menyesuaikan. Wah, nggih. Heeh. Wong karang manggone ning tengah kene ya. Nggih, nuwun sewu ingkang ajeng lenggah. Lenggah, nggih. Ngono. Nggone ya Bowero, nggone Bowero. Lah iki antusiase Desa Kemiri Gedhe iki wargane kaya ngene. Sing rawuh bengi iki ora guru ngemungke warga Kemiri Gedhe. Ning tangga desa padha rawuh. Sembah nuwun Pak Camat rawuh. Iya, rawuh. Komplit para pejabat-pejabat, kanca-kanca kepala desa padha rawuh. Iya. Awake dhewe rene iki mung babar wirang kok no. Babar wirang. Ya mung didhawuh saka Pak Gito kuwi ya. Ngono. Kabeh piranti sok kene nok gamelan wayang sound system presiden pengrawit. Aku mung nggawa seragam sing loreng-loreng kuwi tok. Iya. Loreng-loreng. Iki telu. Sembah nuwun Pak Gito, sembah nuwun. Wah, wis dicepaki piranti komplit. Ayo. Ora kakean pikiran, ngajak kanca telu beris. Ayo. Matur nuwun Mas Arif kepareng rawuh paring berkah. Mas Arif juru kunci padepokan yang juga. Awake dhewe suwan rono malah wis diopeni Mas Arif sak kanca sembah nuwun Mas Arif. Bengi iki pesindene pira? Jiro lupat monem pitu. Heeh. Iki minangka pralambang, Nok. Sak pungkure awake desa kene kabeh warga Miri Gedhe entuk pitulungane sing gawe urip. Oh, amin. Sore wis anak-anak para putra-putra wis padha nari ya, aku melu seneng aku. Ha iya. Pinter-pinter tur luwes-luwes. Katon lamun to seni tradisi budaya Jawa ora ilang mapan ana kene. Iya, Presindene ana 7. Aku sing kelingan asmane mung sak perangan tok mung Mbak Korik karo Nikolen. Iya. Liyane engko ditepungke. Engko iki ya ana bintang tamune sapa Duwajo. Oh Duwajo. Majo Klitik karo Majo Kluthuk. Oh iya. Coba sadurunge Majo Klitik presindene nembang sak lagu sik ya, Mak. Biasane iki ngono nek cara etan ngono iki cara ngono iki. Sadurunge pelawak, wah kanca-kanca campur sari Gito Nada ya siap. Kok Gito Nada. Enggak campur sari Pak Gito kok. Sembah nuwun. Suwi aku ora tau mayang ana musike ngene iki. Ya iya. Tahun pisan anggere melu Pak Gito. Ya iya. Sembah nuwun kanca-kanca campur sari ketok kompak. Urung nabuh, yo mesti kompake apik. Angger dandane bergas ini mesti apik kompak wis percaya. Ya. Pengrawite yo hebat. Sing diaturi nembang sapa? Wiwitane nok sing rada mat-matan, sing halus-halusan karo ngenteni Dujo ben ngrampunge dandan. Iya, Mbak Kori. Sinom. Nikolen ya iso Mbak Kori iso ya. Ki piye anggere presiden kok meet in saka Jawa Timur. Wis. Ngeri. Suwi dalu Mbak Kori. Wilujeng dalu Pak Sigit. Pripun kabare, Mbak? Alhamdulillah sae sehat. Nggih niku sehat niku sing diarep-arep. Nggih. Sehat tur waras lho, Mbak. Waras alhamdulillah Pak Sigit. Sok kala mangsa akeh wong sehat tur ora waras. Esuk mlakune pinggir dalan ora klamben. Nggih. Ning awake dhewe kudu berguru karo sing sok ora waras.
Ngopo kok ora klamben, ora masuk angin, ora tau kerokan kok sia terus. Ternyata peredaran darah beliau-beliau itu lancar. Ngopo kok peredaran darah lancar? Mergo ndablek. Nah, kunci sehat itu peredaran darah lancar. Mergo nek wong kok kakean susah, kakean gelisah, mikir, nesu terus ora mongso getih iki mandeg ning pilingan kene jendol terus dadi migrain. Nggih, Kak Sigit. Tok sumbering lelara kuwi peredaran darah ora lancar. Peredaran darah ora lancar mergo atine ora seneng. Nah, mula sok kala mangsa kurun waktu seminggu ki ndablek korong dina. Dadi dirasani tanggane ya cuek, diunek-unekke kancane ya wis arah sak digagas. Ngoten. Ngono ya, Mas. Angger peredaran darah lancar iki atine seneng. Seneng. Iya, percaya karo sing gawe urip. Ngono. Wong imane kandel karo tipis niku ketara kok Mbak Kori. Nggih. Pripun Pak Sigit? Imane karo sing gawe urip, imane karo sing gawe urip kok tipis niku wong iki uripe susah terus. Nggih. Ngeluh ngoten nggih. Ngeluh, susah. Niku tenang niku. Ora tau gembira. Nggih. Kaya ora percaya karo daya kekuatane sing gawe urip. Beda nek wong sing imane kandel. Sithik-sithik guyu, sithik-sithik guyu. Mergo uripe wis dijamin karo sing gawe urip. Sing demung niku imane kandel banget niku. Bungah niku. Niku mawon Pak Sigit. Lah nggih niku percaya aku wis sehat. pasrah lillahi taala ana ngarsane sing urip pun kowe kon nderek dawuh panjenengan Gusti. Oh, ada peristiwa apapun dihadapi dengan senyuman. Selalu tersenyum ya Pak Sigit. Selalu tersenyum ning nek guyu aja kerep-kerep ora sapa-sapa guyu karo sapa-sapa guyu dikira kentir edan. Pak Sigit sehat nggih? Pangestune sehat. Kok kaya ora pati percaya nek aku nek waras. Percados kawit riyen sampai sakniki nggih. Pak Sigit mboten tua-tua nggih ngoten niku. Panggah ketok enom. Wingi dilapori anak kula Pak Barti sini Mbak Kori yo nggih. Nggih. Nyun berkahipun sinom, Mbak. Nggih, Pak Sigit. Nggih. Mbak Kori. Tak kira biyen ngapal Al-Qur'an, tak kira Kori. Nggih saged ngaji cuma mboten hafal. Iya. Senggakane sing ngripta Pak Gito menika nggih. Nggih. Nah, nggih angger sastrane apik ya Pak Gito. Iya kok apa-apa iso. Lanjut, Pak. Kori kebiyen nganti saiki ya ora berubah awet enom. Iya. Tapi niki tambah
gemoy Pak Sigit. Mboten napa-napa. Sing penting kan atine bunga sekeluarga sehat. Amin pangestunipun. Saya kaya saya ayu. Pripun gelungan kula Pak Sigit? Oh, pun sae. Sae. Kula emut panjenengan Mbak Kori. Gelungamu kurang gede. Nggih. Sampun sae, Pak. Sae. Mbak Kori sae nggih. Mbak Kori sae napa sae? Ayo get dibuka lho. Monggo gek tindak wonten tanah suci Mekah lan Madinah. Amin ya Allah. Amin. Sinden Agilaris ya. Nyekel mik kudune tangan tengah terus tangan kiwa. Sebabe ana gelange. Nggih pangestunipun cemantol Pak Sigit. Cemantel, Ding. Nggih. Nek cemantol iku saking gedene saking akeh, nek cemantel cilik. Nggih. Lanjut Mbak Yu. Persendene kompak-kompak anak asuh Pak Gito iki apik-apik. Iya. Anak asuh kok anak asuh. Monggo Mbak Kori. Jawa Timur. Blitar iki golek sinden iki gampang. Nggonku angel. Ngono yo Pak. Angel Rembang Jawa Tengah ngono. Blitar ibarate pring diogrok-ogrok metu sindene mrupul. Ono sing cilik, ono sing gedhe, ono sing lemu, ono sing puru. Rembang iki elalah angel ra karuan. Pring tak ogrok-ogrok ning Rembang metune LC. Iya. Meri karo Jawa Timur asli. Perkara kesenian Jawa Tengah aduh karo Jawa Timur. Ngono yo, Pak. Lanjut Mbak Kori. Luar biasa. Swantene isih ajeg nggih. Matur nuwun dhumateng sedaya warga masyarakat Miri Gedhe Kesamben mriki. Ewadene sampun kompak sanget. Kompak. Heeh. Iki guyub rukun urunan nganti do nyenengne. Iya Pak.
prestasi Miri Gede ini menjadi tolok ukur desa-desa sekecamatan Kesamben. Mosok weh lah gitu. Nek Miri Gede mesti hebat. Ya, heeh. Yen ora kleru nalika tahun 2024 tahun wingi iki menjadi juara 2 tingkat provinsi kategori desa tentang perlombaan desa dan kelurahan provinsi Jawa Timur. Ngono. Juara loro hebat. Ayo ya. Sembah nuwun, sembah nuwun. Ono Mbak Kori, jejere Mbak Kori. Paring asma sinten, Mbak? Kenalan sih. Nah. Nggih. Nggih. Sapangaken nami kula Dinda. Dinda. Nggih. Seneng aku. Pesinden nyekel mic pertama didoni sik. Ben lunyu ya, Bang ya. Ben licin. Oh iya. Iya. Mbak Dinda dalemipun pundi? Kula dalemipun mlingi. Oh mlingi. Nggih. Nggih. Putrane pun pinten Mbak Dinda? Dereng. Dereng. Dereng, Pak. Oh, nggih. Dereng kagungan garwa napa? Sampun. Dereng. Dereng. Iya. Isih. Nona Mbak Dinda. Nggih. Makasih Mbak Dinda. Nggih. Carane cah lanang arep ngerti iki wis di bojo purung ya ngono kuwi langsung tang. Putrane pinten ngono kuwi. Ngono. Ketoke pertama sopan santun. Jejere Mbak Dinda tengene. Nah, iki rada galak ketoke nduk ati-ati nduk ya. Wilujeng dalu, Pak. Dalu, Mbak. Nggih, nderek tepang Lady Wano. Nggih. Kula Putri. Putri. Nggih. Putri sinten? Putri Dian Kusumaning Tias. Oh, Putri Dian Kusumaning Tias. Dalamipun Mbak Putri pundi? Kula Gandusari Blitar kemawon. Gandusari Blitar kemawon. Nggih. Sampun kagungan garwa? Dereng. Jojo ngapusi mengke. Mboten, Pak. Mboten. Oh, nggih. Matur nuwun Mbak Dinda. Jejere. Mbak sapa iki jenenge? Mbak Putri. Alah yo aku pancen. Nek jejere iki isih ngono, isih nek diurut-urutke isih keluargaku. Aduh. Mbak Widodo kowe isih padha-padha trah Majapahit. Mbak Widodo. Ning biae mesti cetuk Mbak Widodo iki piyayine entengan. Oh ngono. Wayang campur sari jaranan mesti eneng Mbak Widodo kuwi. Iya. Komplit. Jejere Mbak Widodo nek iki Mbak Nikolen iki wis alah wis. Kanca lawas kuwi adik kelasku. Oh, pas pandemi iki ya proses bareng ning Taman Mini ya pirang-pirang minggu gulung-gulung karo Nikolen kuwi. Iya, heeh. Nggih, Mbak Nikolen saiki dalemipun wonten Malang napa wonten Blitar? Kula mriki-mrika. Oh, mriki-mrika. Nggih. Nggih. Suwe ra ketemu ya nak. Lah nggih to. Pripun kok mboten diinfoi? Walau adoh Mbak infone niku. Nggih. Sembah nuwun sehat-sehat selalu Mbak Nikolen. Nggih, pangestunipun. Nggih, jejere Mbak Nikolen. Nggih. Sinten Nduk asmane Nduk? Nggih, dipuntepangaken kula Gebrila. Gebrila. Nggih. Oh, wah, cah anyar iki cah. Kelahiran tahun pinten to jenenge Gebrila? 2007. Oh, alah yo. Gebrila sinten? Nggih, Gebrila Flory Arnanta. Gebrila Flory Ananta. Nggih. Gebrila itu artinya apa? Malaikat. Nggih, malaikat. Wah, medeni wong iki. Malaikat pembawa wahyu. Gebrila. Oh, ngono. Nek cara Jawa Jabarala ngono kae. Nama panggilannya Mbak Gebril. Nggih, Gebril. Rumahnya mana Mbak Gebril? Kula Poh Gajih Selorjo. Oh, Selorjo. Nggih. Tesih sekolah napa pun lulus? Nembe lulus niki. Lulus SMA. Nggih, lulus SMA. Badhe kuliah. Nggih. Wonten? Wonten Malang. Malang. Nggih. Oh, nggih, sukses selalu Mbak. Amin. Nggih. S1 nanti S2 ya. Nggih, amin. Pangestunipun.
Nyinden boleh tapi kuliah menjadi utama. Walaupun tujuannya kuliah ki ora nggo golek apa gawean ki ora. Sok kalau ngomong wong sekolah ki nggo tujuane nggo golek gawean ki salah. Sekolah ki nggo golek ilmu ngono. Nek ngilmune wis jangkep Gusti Allah paring dalan dhewe nggo menehi gaweane ngono. Nggih, Pak. Jadi aja nganti salah konsep kuliah kok nggo golek gawean salah. Kuliah iki tujuane siji nyenengke wong tuwa, loro golek ngilmu ngono. Iya no. Wong tua harus disenengke hatine. Apapun yang terjadi orang tua kudu dibuat senang, kudu digawe bunga men sehat. Lah niku matur nuwun Mbak Gabriel. Pinggir piyambak menika sinten? Wah iki bibit unggul. Urung nyuwara wis ngerti nek iki sampean kondang gitu kan. Pesun dalu jangik blimbok. Dalu. Dipuntepangaken kula Diva. Oh Diva. Oh jenenge tok wis kaya penyanyi wis terkenal Diva. Diva sinten, Dok? Diva Dwirianti. Diva Dwirianti dalemipun Nglegok. Nglegok. Sekolah terus Sekolah. Kelas Kalih SMA. loro SMA. Oh, iya tak iso sekolah. Jeng ben cita-citane dadi napa? Jadi orang, Pak. Oh iya, dadi orang mosok arep dadi gendruwo. Napa nggih? Nggih, lah iki bocah lugu lho urung duwe cita-cita iki ngene iki. Sampeyan pengen kuliah? Nggih. Kuliah fakultas napa jurusane? Pengennya pendidikan bahasa Jawa. Oh, pengen jadi guru bahasa Jawa. Nggih. Oh, sip. Walaupun tidak jadi guru tapi menguasai budaya Jawa. Nggih. Apal aksara Jawa. Hafal. Hono caraka enten pinten? Enten Hanacaraka, Data Sawala, Pada Jayanya, Maka Batanga. Ada 20. Salah. Pinten to, Pak? Hono caraka ono pira, Mama? Hanacaraka. Ada 4. Kan Hanacaraka. Ono 5. Hono caraka. Oh ya, Ding. Alah, Pak. Kok 20. Hono caraka niku enten 5. Nggih. Data Sawala ora tak takonke Hono caraka kok. Siap. Nek aksara Jawa jumlahe enten 20. Lah wong Jawa niku niki termasuk pelajaran dasar kudu ngerti wong Jawa kok ora ngerti aksara Jawa niku lha yo piye gitu. Urip ning tanah Jawa jare suku Jawa. Aksara Jawa enten pinten? 20. 20. Nek Hono caraka 5. Heeh. Nek 20 aksara Jawa 20 dijukuk 9 kari pira? 11. Salah. Bapak jenengan mesti ngoten niku lho, tidak sama. Enggak enak benernya mesti golek-golek terus. Enggak suka aku. Iya. Tapi aku suka kok. Ayo kamu nembang duluan. Nah. Siap. Sapa jenengmu nduk lali kandhane? Sinten ayo? Diva Rina. Nganggo Rina mboten? Mboten, Diva Dwirianti. Diva, jeneng nduk. Nah, aku semare lah loro SMA pinter golek duit. Nggih. Nek bar nyindane duite dicelengi napa diparke Bapak Ibu? Dicelengi dong. Nggih. Nggih tumbas napa? Napa? Tumbas napa? Damel tumbas cilok. Wes cilok. Ya, enake, enak ini. Pak Gito pinter golek sindian sing SMA, SMP, Pak. Belanjane mung cilok karo bakso mboten cukup, Pak. Betul. Irit, Pak, irit. Nggih. Badhe nembang napa, Nduk? Sing nggo bawa, Nduk, karo ngenteni Mas Jo, Nduk. Oh. Nggih, bebas sampean arep nembang napa semare aku yo lagi ngerti. Pelok nggih, Pak. Kowe nggih, pelok. Anu. 6 napa pelok 5? 6 kata saya. 6 abang apa 6 ireng? Allah, Pak. Setia tuhu. Oh, setia tuhu. Ya. Iki mentale wis dadi. Tak titeni anggar presiden kok bathuke nonong iki mesti kendel. Tiada tanding. Tiada tanding. Nggih niki wonten Bukia nggih. Oh, nggih sembah kali. Oh, sindene Mas Rudi rumiyin nggih. Kula wis mampir ning dalem Kagarengan sik mau sore mau ngopi ning kana. Healing jenengan, Pak. Healing. Pak Rudi teng juga. Nggih. Lho kok ngerti wae kowe? Nah. Lho pun jenengan ngendikan kok. Oh iya, Ding. Oh iya, Ding. Coba dibawani, Nduk, Diva. Pamintaku
Sing ngajari sinten sinten? Riyen Suwardi Mbak Mesti. Romone Pak Rudi niku. Oh, nggih. Sae. Saya napa kon? Sae. Kali gurunya ampun lali sekolah mangsa dikirimi doa. Nggih, pasti niku, Pak. Harus itu. Dadi adab tata cara wong Jawa niku dienggo, nggih. Ngirimi doa kali sesepuh bini sepuh kali para luhur kali guru. Ben berkah karir sampean. Lanjut. Amin. Lanjut, Pak. Niki cedake sithik. Nah. Sawengine. Tulisane SAK tapi macane sawengine ngoten penake nggih. Soale paten nggih. Ora iso urip neh iso urip ora paten. Nggih Pak sembarang. Datan kinggang serempet lamun adoh caketing ati Dongake sok ben dadi presiden sing undang dadi bintang tamu. Amin pangestune Pak. Yen cedhak tansah mulat sita asih Pindo mimi lan mintuna ayo bareng nimas netepi wajib Ceng kok ya apik. Ajib. Lanjut, Pak. Sita asih Bapak Ibu tasih sugeng nggih. Tasih alhamdulillah. Wajib bersyukur. Wong tuwa iki ibarate wong tuwa wadon ibu niku pangeran katon. Nek pengen sukses cara simbah-simbah biyen. Simbah-simbah biyen lho nggih. Mbah biyen pendak weton sampean dipasani, Nduk. Nggih. Wetone napa sampean? Badan jenengan pasani, Pak. Ora sing poso ya kowe kok. Oh, Kok aku masani. kula mesti poso kok. Heeh, wetone napa? Ora ngojo Mboten dadi wong apa-apa Jawa ora ngerti wetone. Kertas Jumah Kliwon. Wih, lah iki. Wis. Jumlah Kliwon. Nggih. Jumlahe piro ngerti? Jumlah niku Jumlah 6. pira Mas? Kliwon 8. Nah, 8 karo 6. Pinten niku? 14. Wis niku mah kejawabane kira padha neh lho. Padha nek Oh, iki. nggih. 16. Poso, isuke bacaan jajan pasar cacah 16. Bubur abang putih, gitu. Nggih. Tenan niku mau lakoni ora nganti setahun. Jenengan umure tambah setahun. Nggih, mesti lek niku. Nggih, mboten niku. Bubur abang putih pralambang dadi anak kudu bekti karo bapak ibu. Nek bancaan wis gawe wani bubur abang putih, aja pisan-pisan mani karo wong tuwa karone kualat. Doa orang tua yang akan menyertai kesuksesan Anda, nggih. Amin. Tirakat. Nah, niku warisane simbah-simbah biyen
donga sing paling ampuh, laku sing paling ampuh nggih niku tirakat pendak weton, bekti karo wong tuwa. Syukur pas wetone niku ibuke kon lenggah, Bu. Ampeyan sikile diwisui, diwedhe wadah nika, mengke banyune niku dicucup sithik diunjuk. Wah, hebat. Nembang nggih. Dieling-eling omongane Pak Sigit iki, sok ben wis kondang aja lali Pak Sigit. Siap. Oh, ya. Jenengan tapi sing supaya kalah kula. Yo. Yo aku tetep ngefan karo kowe njaluk foto. Iki kaya fotoku Diva. Mbah Sigit Rembang njaluk foto, Nduk. Nggih, Mbah. Ngono nggih. Nggih, amin. Ayo, dilanjutke, Nduk. Aku kang setya satuku Babaske Nyidam Sari bersama Campur Sari tidak nomor senembang wong loro tambah Mbak Gabriel. Nyidam Sari berdua bareng gamelan. Makasih matur nuwun matur nuwun. Wah, iya. Saiki wancine kan ono bintang tamu tampil no. Iya, Mas Jo Piti karo Jo Grup.